jodoh apa senenge lur. Rangkak atene. Selamat pagi Pak Juwet. Selamat pagi. Yo, semangat yo. Oke. Pagi Pak Jen. Pagi. Yo, Kami semangat. Kartini dulu. Pagi-pagi. Oke, semangat. Selamat pagi. Selamat pagi Partai Kartini. Oh, oke. Pak Ugri. Oh, jok sendakep ae. Selamat pagi. Selamat pagi. Oh, penjaga makam ini. Oh, ini kok Pak Ketua kok adoh ya. Selamat pagi. Selamat pagi Jember. Jeporo. Jeporo masih. Masih tekan di masih. Oke, siap. Tekan di masih. Pipis. Oh, pipis. Boyo. Boyo. Oke. Mangan kok mangan beda ae. Iki lho katutno masih. Oh, lah iki opo wonge lho. Sik katut. Ya apa? Rono ngidul. Oh. Ayo persiapan yuk. Tuh. Yo. Malang, Jawa Timur. Bapak, monggo Bapak. Monggo. Malang, Jawa Timur, Arema. Halo. Yo. Tahes, semangat bolo. Jejero sing lurus. Malah kok sari yo, kok masuk sari. Jejer. Iki ndasi. Kanan. Malang, Jawa Timur. Malang, Arema. Malang hadir. Yo, Malang. Yo. Oke. Pendowo. Jawa malah cowok. Pendowo hadir Jeporo. Kediri. Kediri. Nggih, pagi Kediri. Pendowo hadir. Yo, Pendowo. Oke, monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo Pendowo. Nggih, monggo. Nggih, monggo, Pak. Monggo. Nggih, monggo. Nggih. Pasti Demak Rosa. Oh, Demak nggih. Oke, monggo. Mandek foto iku lho. Yo. Oke, monggo. Monggo, Pak. Saking pundi niki? Saking pundi? Nggih. Monggo. Nggih, monggo. Tanya di belakang, Pak. Nggih. Nggih, monggo. Nggih, yo, sip. Oke,
gocengan iku situ monggo. Matur suwun. Nggih, monggo. Nggih. Halo, ngopi Dek. Oke. Hengkleh wis. Iya wis. Oke. Ya ngombene ndek ndi mangko? Ora roh. Ya iku. Oh, ora roh. Ora roh lek ana wedang. Malang iki yo. Monggo, nggih, monggo. Nggih, Jepara, bumi Jepara. Ayo, nggih. Nggih, monggo. Nggih. Malang. Nggih, monggo. Bojonegoro, Mas. Nggih. Oke, Bojonegoro. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Nggih. Monggo. Semangat malam. Semangat, nggih. Monggo. Monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Coba nggih, monggo.